Gusti iwan cingne pokok dadah baik duwe bentolan dene toko nyepi. Sembah sujud sungkem kula kados
matur sinuwun Prabu Kulono Suwanto. Yo sentompo uga aja lali tampang nono pangestu kula niki Paduka utawi asta kekalih dados jejimat anggen kawula ngabekti wonten ing pojo bantaran. Lajeng pripun Paduka? Panjenengan sampun dangu bijal sawan wonten ing tengahing alas wengker padhos lara napa sampun sang antuk Paduka? Ngombe orang tumpul ing tengah alas wengker. Mung tuju aku siji golek srana mulyane praja Pantarangin. Ketiwasan yo kebeneran. Terlena kuping. Srana mau ora niyo. Praja Pantarangin kene bisa gemah lepah roh jinawi. Aduh saka bebaya. Aduh saka pageblug menawa ingsun bisa nyanding putri kedhaton ja ayu sekartaji. Iki jebule panjenengan iki isine mok penatok nggih. Wong tapa kok olehane kon golek wedoan. Kula napa kula padhasi wonten ing tlatah mriki mawon. Mangerti yo bujanggaan. Pengen topo nyepi ono ing tengah ing alas kondom mayit. Ora yo bapun denku. Yo romo guru manunggal. Paring pitutuh. Paring srana. Menawa praja Pantarangin kene bisa kemari pah adoh saka bebungkuk. Menawa ingsun bisa nyanding putra kedaton ana ing tlatah Kediri. Oh saking Kediri Pak. Yo saka Kediri putrane Kartopati. Oh mekaten. Yen ngoten dados kula mboten usah golek nggih. Ora usah. Kancan bakal utusan marang sira kabeh. Siap luwat jopolo kang linuyu ana ing tlatah Pantarangin kene. Satra panegak, satra panager, satra panepejo, satra sangsangan. Ning aja lali gawanen. Babungah Mas Picis Raja Brana sak mbram-mbrai to. Nganggo sandhang sang sarwa edipeni. Jalan opo? Jalan opo, Pak? Saka ing latihan diniraga saka ing busana. Oh iji nerkes pati brah mulo dina iki saenane cukup gawanen jambe suno gendang secangkep sak cukupe Mas Pincis Raja Brana sakake-ake budal ana ing tlatah Kediri suwan ana ing daleme Kertopati sak perlu boyong jah ayu sekartaji sliramu aja sepisan-pisan bali yen ora bisa nggawa sekartaji dene ya tak enteni ana ing sanggar kasuwen dene iki Paduka ing pangestunipun ya tak pangestun. Thank you.
terus piye kang? Siap no wajo bolo sak cukupe. Ugo ojo lali kayangin satro panagak, satro panager, satro sangsangan yuk satro pentis. Ugo kudo kudo trunggo siap no kali jumlah batang atus batang berpapak kai dawa niki. Ayo moto budaya. Ayo budaya lain tanah kesini. Jejer wonten ing tata bantahan para palendakan sumsum ing kasa estu-estu mangatur budi wonten ing jejer sasipun kula sakonco ngaturake jejer wonten ing